Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam ning ndi ya. Yo ne papi ya. Iya, masuk jam pira mau ya? Ini masuk jam 3, Mas. Wah, kurang ngerti aku ya. Nah, ya masuk jam 3. Tak kira masuk jam 3 sesuk. Kira Berarti ayahmu balik jam itu, terus jam 3 mlebu meneh. iya. Wah, ya. Tak kira ki besok masuk jam 3. Terus iki ayah prei tak kira. Wah, Oh, Dua sih aku ki ndelok jam iki ndelok mari iki bojone mesti salat aku tak telepon ngono tapi aku ora penak. Oh. aku Jam wis 3 terus balik jam piro ya? Jam 11. yo, Mas. Oh. Aku wis kepikiran mama terus kok. Iya ya, aku yo kangen ya kok. So mama ora keras. So mama ora ngrasake. Yo ngrasa gitu yang wong iki nembe aku apa telepon no. Mesti iki bojone ning musola ngepil paling ki ning Mas dhewe. Lha kok ayah kok telepon nomor no. Mama wis emak. Mama nembe maem lontongmu ono bapake Ider sate 10.000. Sate lontong. Heeh, sate ayam. Ayam. Heeh, wong Ider. Ayah wis maem. Dulu mama. Ini bagian. Heeh. Kamu sehat sih. Halo ya. Kamu sehat ya. Maem to, masih. Iya. Ayah saya kangen mama. Sehat pula. Ya podo wae. Ayo ini mama terus. Heeh. Yo ya. Itu suaranya mama. Heeh. Nginep to ya. Yo. Kan iki suwe lho, Prei. Yo dibantu Rama. Yo. Absen kene ngene benina. Heeh. Aku sih pengennya umumnya. Apa? Aku yo pengennya nginep. Heeh. Tapi dibantu. Dibantu absen. Iya, ayah kan suwe sih gak nginep. Iya. Mulai metreh itu jenengan. Iya. Boleh. Sehat. Amin ya. Heeh. Pokoknya dibantu terus. Heeh. Tinggal rumah aku. Ya sayang. Heeh. Ya. Aku sayang. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya ya. Heeh. Murah. Iya.